Halo guys, ini peteng-peteng ya, iki aku mau pergi ke pasar. Sesek ngenteni kae lho kendaraan ini lewat. Pasar tempat saya itu ada dua guys. Sebelah ini itu sebelah saya paran itu grosir pertama ada di pasar bengi. Engko Padang Udakara jam itu wis sepi kae nopo. Bagian besar wong wedok-wedok itu jam 1, jam 2 wis do nyang pasar golek sandang pangan. Sing lanang itu yo isih enak-enak ngorok, sing wedok wis langganan pasar. Enake duwe bojo wong Indonesia wong wedok sebagai tulang punggung mencari nafkah. Mbah Guang yo ngono ora. Saka lokalan ini wae. Setiap hari itu pasti mereka itu membawa telur sak, batang sak, hal sebentar lagi mau ke pasar. Aku lek pulaan ngono kuwi yo biasa guys, jam ya iki nanging lek Padang biar iki yo kerinan aku. Sebab lek peteng ini iki kadang kala yo ana buah sing saka petani guys. Buah sing saka petani sing urung tiba bakul itu ya rada miring. Nanging ya kebanyakan wis tiba bakul kabeh. Sebentar lagi. Nah, sudah sampai pasar guys. Iki tak parkir ning jaba wae. Iki mobil ya dicepat ning jaba. Sebab ning jero iku bayar 2.000. Wah, lah nek 30 dina loro ping 3 bangkrut banjare. Sadine piro? Wes mangkone rujakan tak duwe. Semangka rujakane. Rujakane piro? Iki semangka konsumsi larang kuwi. Sing biasa tak tuku ngono kae gak nggowo. Iki lho, enak. Cilik sak kabeh. Waduh kok sak meneka. Piro? Biasane piro ngono kae. Ya cuma lali apa ora dijasarno. Sing sasak kemana? Aku megang ujung-ujung. Ada ya. Alah sih wae, Pak. Perusahaan yo ngono kuwi.
pira ngono ke sitoke. Ya kok ini malah 1000 lah. Sitok ini pira iki kok sak pentil-pentil niki. Sewu. Ya wes 1000 sitok. Nah kene awet ya. Ya, ya. Rasa ogol ngono. Tuku 15.000. 15.000 wae. Loh, wes lho tak kei rong dina. Rong Kalau dina. sampai 750 teh. Oh iya, alhamdulillah. Besok saya nggawa kurang iki. Sing iki tak ciliki ora enak. Bisa akeh. Lah saiki bisa ndek pokoke. Model sesuk lah. Hah? Enggak usah. Bangko sesuk teh. Kalau agak 14.000 iki. 1.000. Lah bisa ndek. Iya. Asal kita. Duit nah. Oke, matur nuwun. Alah tibake guys sak-sak tak tuku kabeh lho. Sak-sak 85 niki lho. 85. Daripada tak tuku kimang yo kelarangan. 85 ndadekno karo bakul. Alhamdulillah iki aku oleh saka yo petani iki. Selanjutnya aku apa yang juga bukan Ya, kurang Pak. apa yang juga bukan riane sih. Golek timun Bu Warti nek menawa enak ora enak ya golek liyane. Iki pasare bengi yang ngono. Kok awan sithik wis sepi ning pasar bengi. Ora ibu-ibu iki jam 1 wis cetak. Ora sapa, ora turu. Mas, itu langgananku kayak mangki wong nang ndi cak. Wong rong enek tubuh iki man. Lho Mbah kok muncul neh. Gawa apa Mbah? Bawa kerai tok. Alah kerai. Kerai pir. Ada sing di. Kerai pir Mbah niki. Niki. Tak niki pir Mbah. 2,5. 17,5 ki pira? Sewu ujung 7.000. Alah kok tengahan piring. Alah. Piye nek? Lah iki pira sih? Iki 2.005. Bisa enak ya. Iya. Jenok. Ya jare. Iki pirang rong dino iki. Iki tak cekai. Senu. Lah. 2.000-an iki. Kilo telu papat. 2.000. Aku ngiki lu ya. Kok tak kewekno nek kena mbok cek isih apik. Iki Jauh golek kita kain apik kok gak. Iki jos 2.000. Kowe mak sing dilek. kuwi lho. Kowe sing ngono kuwi ta wong kowe dhewe. Iya. Ojo ora. Lah piro?
sini limo ya. Mbak, Lima lah, gue lihat tamu nak isi ya, Ki. ini lagi usum kerai. Segera ya. Dan Nah, itu dagangan siapa mbak? praktek kita Kayak perapasan pulang. Berarti pirang mbak 6.000? yo wah Iya. udah atas ya atas Atas itu. kata semua oleh Pironan iki? 2000 ini enek 6 beri lo ya Ya kilo jaluk loro. lah kabeh kenapa udah wong kaya Ya bang, gue bilang gue bocor. yo oh kabeh ayo Berarti luar. iki 7.000 wae wis tak kayak 8.000 Cari nih untuk. angel ya Langganan zaman apa? Karo zaman dhewe. Kawak pasar Kawak Zaman alah iki Mata di ya kono ada nih tak. Kajian. Iya. Iya. Boleh butuhan dewe ya, wes mlebu pasar. Terus yo ya. Kok sampai dewe putu. Sampai kue mutu aku sampai urung mutu. Masa orang moto? Wong Yuli urung anak ngono lho yang. Tonggo. Iya Yuli. Itu ponaan lho. Kelas 1 geger bulan bae. Dan coba minta uang 2.000. Kagenan yang kayak gitu. Berarti iya. Dan dia kresek nih gitu. Enek. Udah aku Neng aku lagi petok kue gini mbah apa ora tau ning pasar lho. Angge iki menyang neh. Lah iya. Orang pirang-pirang. Pun siapa Semarang? Ini ibuku, putu ponaan. Randi Putu. Ya, putu ponaan ora putu anak. Ora anak iki ya. Anak dhewe dia. Ya, ngono lho ya. Iki kayak ngene. Bojone iki kok. Atas itu. Contoh. Bisa Mbak duwe ku ngene iki mbak piye mbak? Apa tahu? Aku tak mau pengsek ya. Gua aja mulai sih. Racane. Kayak mbak wis oleh aku kakak. Nah, ngantek padang lho, Dek. Untuk sakmene kae lho barang tangan ya barang kupon. Ya arep nyaur utang gitu tane aku prai mau lho. Oh, ada ya. Besok sih ya wis ana wong amen kuwi biasa. Wala iki, Pak. Pengamen yang nyanyi ki pura-pura buta kayak mau. Hah? Nanti percayaannya gak di tahu gitu. Tak gentenane 1.500. Aku iki aku Tak gentenane 1.500. aku anakku di parkir dulu di Kuwi lho sing listrik tak gentenane 1.500. itu lurus tengah mau gue sampun sampoke betul gue sampun Didol. lurus tengah lurus kita tengah Ya aku 1,5 gelem meh kuwi yo 6. Oh, sampun kalau gue yo lurus tengah kita matos Apine awet ora? Jadi kok dienggo muatan abot gak kuat nglepeh. Iya. iya gede kuat yang itu patah lurus kuat Jadi apa enak-enak sih nyatanya kayak enak no kayak enak Itu iya itu kayak jam itu bejo tenan kok. sing entuk 60 kata 60 kata Aku yo suwe deh bantu wis datar tidak kurang siji. datar Iya. kono nih Iya 1.500 lho. No. ini digana iya gua dengan Simon Oh iya kah. Oh saya mun payu no. anu iya Konco becak Kawak yo mbek aku ndek entuk gratisan becak. Aku merok daftar yo ora entuk gratisan becak iki. Apa yang golek bakul anu deh. Golek bakul rai. Becak saya apa yo gelem aku tak tuku ae. Oleh kanggo pola-polaan pas. Wis oleh, Mbak.
oleh oleh akeh. Bakal keraine itu mah. Ini tak kena-kena jen, jadi gede kan lah ya. Kalau mana kalau? Oh alat sik tak goleki hitung euro. Iya. Tanduran sih lho. Yo dhek wong tak yo ya. Toma. Oh iya iya. Ora ngono ora entuk. Iya ora entuk kok. Rujak. Iya. Sudah sarapan gitu aku orang direcek. Boten. Yo ngenten tok. Apa mau bener sih mau beli apa sih? Nah, ada keadaannya seperti ini. Ini padang sithik wis ora ana wong lho. Padang sithik ku pasare wis dibilang nek bengi rame. Iki yo ono sing durung buka di sini. Apa boleh nanas mau harganya piro dan ngamen loke nanas 6.000 saya loro ya loro ae tak duwe aku ngono ku ya bolak-balik Iku mau iki pas. Kene sing campur ngene iki. Nenek lho. Ini ya, rolikur ya, berapa mas? iya 8 ya tau Terus. gimana lo gak bawa itu tak jadi mau tak sabar dulu kan iya 85 Seperti emang nggak? ya 85 gue nyaure tapi tak enggak ya orang karena Yuk. mulai ya guys keadaan saya tadi berangkat petang rantak padang ya aku tuh bakul yang pasar itu kalau wong pasar itu salah banget ini apa wae sing tak gowo iki mesti yo percaya utang tak yo separuh niku yo oleh aku nek dalam keadaan rondo sepi tak jadekno sih ini Mbak tak gawane sih tak jadekno duit sih nek wis tak bayar mungkin saya mau lihat Jakarta dari mana saya bisa bertanya
Balik tak? Sepeda motoran tangga kucing masuk. Arep balik omahe. Pak, nggih, nggih. Arek nggonku untuk Lamongan sembedok ya Lamongan. Sing lanang arek nggonku. Gampang yen wong tuan. Pelan-pelan deh kayaknya. Lewat jalur belakang ke jujur. Anak-anak sekolah ini sama-sama dulu. Pelan-pelan ya nyampe rumah. Ya, minggu kelihatan. Dapat mati ya. Keadaan rumah sejajar doning putune jalan-jalan tak tulis sudah tak persiapkan tadi tak tulis aku wayahe mantap utang. Mamas wis tak ocei Rp8.000. Ini namanya kerai. Rasanya aneh mbak. Rp7.000 kerai. Ini akeh 7.000. Yang lek sing tuku liyane akeh ora mungkin. 7.000 ora mungkin mangis langganan. Nah, si kresek nemok. Semangka kecil-kecil iki semangka ini sini guys. Legi rasane. Sing gede nek sing cilik campur. Aku kula andek gak nganggo kerenjang ini kira yo noto-noto no nganggo kerenjang. Kadang kulaan sithik yo nganggo kerenjang, akeh yo nganggo kerenjang.
iki semongkone iki nuli cilik nang legi sak mau 85 lagi tak kei dhuwit 15.000 isek kurang 70 lho iki isine sak ono kae ono 100 luwih satu berarti ndak ada 1000 carane ngono no bakul gini ya terima kasih ini saya mau ngocek buah noto buah semoga hari ini buah saya laris nek melon gak tuku aku duwe melon akeh ning omah iki melone oke mau berangkat kerja iki tak ocane dhisik